mentok mentok tak kandani. Lah kok mentoknya teko tenan. Dek Karni, ayo ning kelurahan juga bantuan. Aku siap iki lho. Ayo. Iya. Isen ya aku yo. Isen piye to, Dek? Ayo gek gage wong iki jatahe awake dhewe lho. Ora isen ah. Lah piye ya Yu ya? Lah daripada gur dikekne sedulur-dulur cedak kae. Awake dhewe iki ya berhak lho, Dek. Tutuk. Dong apa tadi? Ayo gek mangkat. Yuk timbrung, Dek Karni, tak kandani yo. Bantuan itu diberikan kepada yang membutuhkan. Nek wis ora butuh yo dibalekke. Yo ngono. Bantuan kuwi kudu tepat sasaran yo. Walah, Dek. Wis ora usah bingung-bingung. Yen pengen oleh bantuannya, iki dinggo. Loh, kok Nggo daster to nah. Lah kan aku yo jek butuh, Brong. oh lah sumaker kok. Apa kuwi yo? Sugih macak kere.